Musola masjid ana wong tadarus kabeh, nggih mboten? Iki nang tadarus ora? Sing tadarus aku tak takon, wonge kuwi-kuwi wae apa gonta-ganti? Ayo ora wani jawab. Selala Muhammad. Bengi ora tau nglilir jenengan yo nglilir, nggih? Biasanya nek ora Ramadan jenengan biasa nglilir. Jam piro? Jam 3 ngopo? Nguyah. Kaya penyanyine. Iki wayah-wayah hatis ngene kan gur bengi jam 2, jam 3 mesti nglilir. Kepuyuh. Bareng nguyuh bek turu meneh. Nek mriki mboten nggih? Salat dalu nggih. Tahajud nggih. Alhamdulillah. Tapi Ramadan sing biasa ra tau tangi bengi malah nglilir kabeh. Apa meneh cah nom-nom ngeten iki wis nggawa apa? Anu aqua kae lho. Wadah aqua sing gedhi. Galon. Nah. Ana sing ge galon mek nggawa kotekan pentongan. Wah, gugahi wong-wong. Gugahi ndon? Bangkusen awon. Oh, Bangkusen. Endi wonge? Gugahi, Bang. Digugahi karo cah nom-nom kene, insyaallah. Senajan to mek seneng-seneng tapi niat ibadah. Yo, gugahi. Ayo, sahur karepmu. Lagune wong tuwa-tuwa. Urip karepmu, mati kan. Sing cah nom-nom yo. Sahur sahur sak karepmu. Sing penting aku wis buka sahur sahur sak karepmu. Cah nom-nom kene ya rame ngono ki ya Pak ya. Do ngangklang nggih. Alhamdulillah. Turut kuburan. Kula wis bar digembleng ning kawat candra dimuka wis wancine iki wulan sawal kita peningkatan. Sing wis ya wis sing urung ayo ngati-ati. Amben-amben kursi-kursi biyen-biyen saiki-saiki. Yo nglilir gone gayuh ridane Gusti Allah. Sing wingi anake urung dikertake agama, saiki ngertake agama ben Islam mung ora tinggal jenengane tok. Gumerah jenengane Islam tapi dong lakoni syariat Islam wis ora gelem. Quran mung garek tulisane. Angger omah nggone wong nggone sumber agung duwe kitab Quran kabeh. Tapi Qurane do bisu. Ora tahu Quran wis mulai dibuka kalah saiki karo HP. Iki percikan Ya'juj Ma'juj tak kandhani sampean. Halo. Iki percikan Ya'juj Ma'juj. Saiki awet tangi turu mlethek mripate ngase arep merem meneh yo turu ngeloni iki kok. Quran saya kira tahu dibuka mosok Quran umur telung tahun ini anyar terus ngono kok iso pamer-pamer ke Mbak Yune yu tak kai Quran yu aku di Quran lawas wis telung tahun tapi si anyir menjaga keaslian mushaf lawang HP wis setahun bola balik ganti kok mergo lunyet diwet terus nggih rindi-rindi digawa pengajian dolanan HP mangkat Jumatan ngesai ngarit gowo ngising lo tegel cekelan HP kok Allahu Akbar raseng nom raseng tua apa menacak cilik-cilik ngono kuwi sudah cekeli HP nek ora nyekeli HP sing tua jarene rugi ketinggalan zaman jadul ngecekeli HP kupingnya marai budek kok celuk ke sing tua malah ora krungu gara-gara HP kuwi kok. Diperintah dikongkon angel gara-gara HP kok. Nggih, Mboten. Urung pancine kebutuhan wis dituruti ngono api-apian Android. Allah, gara-gara sekolah madrasah ora gelem gara-gara Android, HP. Rindu-rindu HP we. Quran wis mulai bisu ora tau dibuka. Iki wis terjadi dadi alamate dino dino kiamat yo nglilir nak wis kaya ngono langgar masjid saiki apik-apik bangunane tapi suwung-suwung saka dikir Gusti Allah wong Islam sing wis ninggalke Qurane masjid langgare suwung dipanggil karo Gusti Allah mlaku kaya janaka bar dipanggil karo WC ngono kaya buta cakil kok ana adzan yo mlaku alon-alon areng dikang sembahyang
Tapi begitu panggilan WC, wah ora urusan ana kabel, ora urusan ana jeglongan. Ana tingkang ngising. Ngono tertib-tertiban WC, tertib ning WC kok karo musala kok. Saiki ning musala ana sing sembayang model mekangkang ngene kok. Nate semerep. Nate nggih, ana sing mekangkang takbire kaya wong arep pencak silat. Orang ngene ora, tapi nunggu-nunggu mantep. Kereng, biasane iki nganu, biasane kene sudah benjut-benjut kayak biasane. Kene biasane mbuh nggih mlebu anyaran kok anggere sasi-telung sasi iki nek udah benjut piye carane yo. Eten jenengan Mbah Buyut sujud wit biyen ya ora benjut-benjut iki. Karena sing anyar-anyar kok nggih entes telung sasi mesti kene udah benjut aku ora mudeng aku. Lha kok min asari sujud ta? Oh, min asari sujud. Lha wong asari sujud wong tuwa-tuwa iki ora benjut-benjut iki. Benten carane. Lha iki sing gak telung dina kok wis benjute. Oh niku mikir BRI niku. Oh mikir BRI terus gawa muntu tutuki terus. Niku ana sing model mekangkang ini kok. Lah nek kula jajar ngoten niku ora kusuk ya ben tak pepedekna ya entek ora panggonanmu ngono. Akhire kan lurus ngene wong ning WC wis tertib kok. Sikil munggah siji nek sing siji urung pas weruh gelem mulai kok. Nggih mboten. Jenengan munggah siji, iki sing siji urung pas nepake wis sampean urung gelem mulai ngene kok. Apa tahu tuh masih siji munggah siji urung wis mulai mlodok ngono. Apa meneh kok mbek isek ngene ya. Au. Lho niku akan terjadi nek kula sampean ora toto kuang pusaka mu ahliku. Narolerilir. Lah bari iki lek dolanan wayang. Lerilir tandure. Wasumilir. Tak ijo royo tak senggo penganten terus kemun
ilir-ilir sawal. Ilir-ilir saka tembung ngelilir. Assalamualaikum. Ngelilir niku tangi napa turu? Tangi. Tangi niku ngadeg po ambruk? Ngadeg. Ngadeg niku jejeg apa bengkok? Cekeli nggih. Cekeli sing saestu nggih. Iki tinggalane Mbah Raden Rahmatullah Sunan. Sunan Kalijaga. Kowe wong ora ndu dosa karo Raden Rahmatullah Sunan Kalijaga. Raden Rahmatullah Sunan Ampel. Nek Raden Sahid Sunan Kalijaga, mosok wong ekno ora apal. Lakno kulino jaro. Nek Raden Qasim Sunan Sunan Kuning. Sunan Derajat ya. Sunan Muhammad. Ilir-ilir saka tembung nglilir, nglilir. Nglilir kuwi tangi mboten turu nggih. Tangi kuwi ngadeg mboten ambruk, leres. Ngadeg kuwi jejeg mboten beng. Samu barang apa jaman saiki nek ora tangi, ora ngadeg, ora jejeg, ora dadi. Jiliting nggak sak dadi. Wong kok ora iso tangi, ora iso ngadeg, terus ora iso jejeg. Tambak-tambake. Rekoso. Lah sing kudu tangi opone? Sing kudu ngadeg opone? Sing kudu jejeg apane rak ngoten to? Kudu tangi gumregah sumangati. Wong iki NKRI ancamane luar biasa apa meneh NU fitnah bertubi-tubi briyahoa bertubi-tubi cek. Nek awake dhewe ora kenceng-kenceng tangi semangate mempersatukan visi dan misi warga Nahdlatul Ulama blai. Kudu ngadeg ngadeg kuwi jek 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 no dek no imanmu ning ngarsane Gusti Allah. Aja kuatir. Gone sinau Islam, gone sinau Al-Qur'an, mengikuti ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Jejeg no sebab iki shiratal mus. Bahasane mustaqim, mustaqim ki artine jejeg. Qoma Zaidun, wis ngadeg sapa Zaidun? Wa yuqimu nas. Mendirikan salat selalah Muhammad. Selalah Muhammad. Delokno masyarakat Semberagung wis mulai dong lilir saiki. Sing nom-nom, sing tua-tua, muslimat, fatayat, karang taruna, angsor, banser, gumregah wis mulai tandurane muncul tandurane sumilir, tepuk tangan meneh. Ini jangan sampai kita goyah mung gara-gara ana wong pengajian model kaya ngene nggo wayang barang bid'ah. Kabeh dibid'ahke kabeh. Mauludan bid'ah, manakipan bid'ah, anggapmu sarungan barang iki ra bid'ah. Nganggo sarung barangan iki bid'ah, zaman Kanjeng Nabi urung ana gajah duduk. Zaman Kanjeng Nabi urung ana atlas, Bro. Iki bid'ah, Kanjeng Nabi urung tau sarungan kok. Kanjeng Nabi jubahan itu karena mempertahankan budaya Arab, pakaian Arab iki budayane anu jubah. Ora angger wong Islam kudu nggo jubah. Sing ngudokke sapa? Ayo wong Semberagung to jubahan kabeh ngono to. Macul barang ana jubahan. Genjot becak ya jubahan rono. Meneki jambu ya jubahan kono ben kita gondal gandul. Kabeh kudu Allah, gua bareng biyen Kanjeng Nabi nek sugengene neng gone Jawa mesti beskapan karo blangkonan kok. Mengko Kanjeng Nabi dikersake sugeng neng gone negara Arab ya menghormati budaya Arab to. Iki budaya Indonesia kaya ngene iki, Islam Nusantara ya kaya ngene iki, malah diplesetke aliran Nusantara Islam sesat piye to ki modele? Edian ngono. Nusantara ke Indonesia mampu mempertahankan kultur Indonesia nganggo sarana dakwah. Ora ono Islam Nusantara, Islam kurang matelek. Iki Islam Nusantara ki sing urip ning Indonesia, Bro. Angger muni wae ujung-ujunge arep ganti Pancasila ra sedan to kuwi. Untung iso ana muslimat fatayat Semberagung. Muslimate kok wis rada tuwa-tuwa iki. Fatayate bareng ya wis rada tuwa-tuwa iki. Dadi wit mau aku ora nglirik. Sing tak lirik sing muslimat. Jalalah Muhammad. Gelo tandure wis sumilir, ayo dililirke imane kula sampeyan.
ngadepi kahanan akhir zaman kaya ngene awake dhewe sing duwe iman insyaallah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, ora duwe rasa kuwatir sebab isih duwe Gusti Allah. Seneng lir kadya nganten anyar ngono, nganten anyar seneng apa susah? Kejaba nganten anyar wudunen. Nganten anyar wudunen jendol nggone bokong. Ha wis remek wis. Ngono wae to dimpet tok. Oh, kalah karo rasa seneng ya. Lara dik, blas ora ngono. Padahal ya mringis-mringis. Mergo ngrasake wu. Selala Muhammad. Wis pancine awake dhewe kudu bangkit. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Ikon dolanan wayang bareng iki. Wayange apa lakone? Mbuh ya Allah nyuwun lakon. Ora didel dhewe ning utek tek. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir ginjange ales. Oh, oh, risang mawe kandrung sabarang katulu. Uger moyak mayik ing ong dalange tembeni dhisik. Ya wis tanggapi sapa gelem tanggapi. Dikus, tanggapi yo tanggapi. Wis sprit, yes. Nggih. Dina tak kakek kabeh entek aku nek ngelak piye. Problem semono ana jagat pewayangan ana jejering carita. Are kala ana ing kayangan Suralaya ana buta kala pracana ratu saka negara Giling Wesi, iki buta ora ben-beni. Jenengane kala pracana, kala kuwi jiret pracana kahanan, awake dhewe nek ora eling lan waspada iso gejiret karo kahanan. Ratu saka negara Giling Wesi, Sekti Mandraguna, butane rupane ireng. Nek biyen cara ngacungi buta mungsuh kuwi gampang. Asal bule londo kuwi mungsuh, nggih. Asal sipit kulite putih Jepang kuwi mungsuh, kuwi mbi. Lah saiki kulite padha irenge. Arepmu ni mungsuh piye wong padha mangane ning kene. Kala pracana ngamuk ora arek tatanan ora arek kayangan. Undang-undang diobrak-abrik karo buta kala pracana. Instansi-instansi penting dikeboni dening kala pracana. Kadang penampilane kaya wong meleri. Kadang penampilane kaya wong bojo. Kadang penampilane kaya wong temanggung ning bedane denen nyangkeng rangsel isine bom panci. Iki menungsane. Ngati-ati aja entuk mlebu tekan kene. Cah nom-nom kudu cancut taliwondo. Magri bocah iki termasuk magri adi-adine ben ora ketotol karo bocah iki. Allahumma. Bekerja sama antara ulama dan umaro. Iki teroris. Iki sing dadekke morak-marike tatanan aja entuk mlebu tekan kene bocah iki. Mula sumragung kebutuh jago. Sing bakal iso merangi buta kala pracana. Sekti Mandraguna danane akeh bocah iki. Arep gawe apa-apa iso keturutan. Ngumpulke gawe jamaah apa iso keturutan mergo iki ratu negara Giling Wesi, sugih bondo sugih bandu. Mangkat ora arek tatanan ana ing kangen Suralaya dewa do kala kabeh. Ger. Wis. Ah. Wis. Ah. Lakoke sedelok langsung keringetan. Ing banyune bening entek. Kesenggol ya wis ora mutah wong wis ana isine ya. Are kala ana buta ngamuk ana nduring ngarca padha. Iya ana ndure tanah bumi pertiwi pas Desa Sumberagung RW 1. Gesang sujining satrio ingkang peparap Raden Werkudara, iya Bratasena. Ingkang kagungan garwa Dewi Arimbi dasar aktif ning gone Fatayat. Nah, dotul ulama dadi pentolane. Are kula semono sang Dewi Arimbi nembe nglahiraken ponang jabang bayi. Ponang jabang bayi lahir dalam keadaan bungkus. Ku angfusakum wa ahlikum.
naro dibungkus keiageman dasar pendidikan agama Islam. Sekti Mandraguna isih dadi ponang jabang bayi. Disigar bungkuse nggawa kuku Pancanaka, kuku Pancanakane wis ketul. Mergo kuku Pancanakane sing tuwa wis langka diasah. Disigar nganggo pusaka keris Pulanggeni. Ingkang kagunganipun Raden Arjuna utawa Janaka, Pulanggenine ora umpan. Nganggo pusaka panah Pasopati. Panah Pasopati wis bengkong. Saka tembung puasa pati sebab winya akeh wong tuwa dorang lakoni poso. Sehingga hari kala semono, ponang jabang bayi bisa disigar mung nganggo rentetan sejarah, nganggo pendidikane para leluhur, menancapkan akidah Ahlussunnah wal. Ponang jabang bayi iso disigar nganggo pusaka Kunto Wijayandanu ger. Matur nuwun. Disigar nganggo Kunto Wijaya Danu. Biya ambiar pendidikan dasar wis mulai sumerbak, ora mung cukup pendidikan dasar ning kudu dipecahke meneh, kudu tindak lanjuti meneh. Ponang jabang bayi sak sampunipun dipun sigar ana ing panjelis taklim. Sing ning Sumber Agung jenengane werna-werna. Dibingkai dalam satu ikatan majelis taklim Nahdlatul. Dibuka biak cemplungke meneh pondok pesantren kawah condro dibuka ger. Dongake muga-muga kerasan Allahumma. Ning pondok pesantren mbek kuliah alhamdulillahirabbil menjadi sarjana-sarjana yang berkualitas, yang berilmu pengetahuan dan berilmu agama. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sumur pingsang yang harga kumantos yang dalu setengah rolas rakroso ya mulak no kok kebrobios harap menggah-menggah jok no kok joke tiga imeneh nyun sewu nek ngelakoke wayang niku poweri kulo double dadi ini ngelaan masalah itu nggak lagi kesedot rono kaya gerbar dumbeni kono kaya melu ngombe asli nih ngomong kaya kulit. Nah kecuali kaya kerdus ya ora kaya kerdus banting pisan ya pada wajah suwek toh kan ya lah ketung murah-murahan ya kutung golek kulit segera kosok ini pas udan mesti kepleh kabeh ngarep tak goreng dadi rambak ya ora enak wis mambucat. Monggo jenengan nggih diunjuk ta ampun nyawang kula tok. Ampun telas golek jog dewe-dewe ra. Sumur pingsang yang harga kumantau sing dalu. Jroning ati dereng wonten jeneng carita hanamu sang yang putra cadra kang jebudul saking pratala merbawani jagat. Wis wancine pengajian jam setengah rolas. Pancen wis wancine kudu bangkit jebudul goro goro. Ha eh ya ya ya. Jawab salam malah guyu sampean iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gong. Ana apa, Deng? Alhamdulillah nyawang sedulurmu ning Sumber Agung. Semangate luar biasa, Gong. Sumber Agung padake. Jagong awet esuk mau jam 8 ngasak yahmene kaya urung kesel-kesel ya, Gong. Mun kesel dereng. Mbok kesel. Alhamdulillah ora ketanggawa kipas dewi-dewi
pancen wong NU ki iso ngeki kebutuhan kabehane. Panitia nganake pengajian kaya ngene iki ya sing memetik hasil ora mung panitia tok, masyarakat umum ya itu hasilnya. Termasuk sedulur-sedulur kancaku barang sing dodol ilir barang ya payu, alhamdulillah. Sing dodol arem-arem ya payu. Sing dodol kerdus ya payu, alhamdulillah. Lahirabil. Ah, tukang sulinge barang ya iso nyicil BRI. Allahumma amin ya robbal alamin. Gong, ana apa? Anakmu pira, Gong? 8. Pira? 8. Lha ketoke awakmu ki dadi nganten nggih 9 taun kok anakmu 8. Lah ya kuwi aku dhewe ya bunek kok nek. Angger setahun ki dikersake semetu siji adik wedok kuwi. Lha padahal sering mau tinggal lunga lho, Gong. Nyambut gawemu apa to, Gong? Nyuling. Ya padahal ki anggar ngene ya mau tinggal lunga main terus apa meneh kok waktu sawal ngene ki jan ora ana wektune sing lowong blas. Ayo kuwi kadang-kadang anggar aku main tak SMS meteng. Lah ya nyambut gawemu ya lancar-lancar wae. Alhamdulillah nyambut gawe nyuling ya berkahi. Nek ora ana tanggapan aku dadi cukar cuk apa tukang cukur. Cukur apa? Cukur rambut. Oh ya berkahi alhamdulillah. Rambut sembarang gelem. Ah, rambut sembarang gelem alhamdulillah. Rambut kebo, rambut sapi barang. Tapi aja lali ya, Gong. Jenengane awake dhewe iki dikaei kesempatan nikmat rupa rejeki, ya aja ngasih awake dhewe di breh-breh. Ilingo nak pas gek laris ngene iki eling nak pas gek ora laris. Nak pas gek ora laris ya eling, awake dhewe ya tau laris ngono lho. Termasuk wong dagang-dagang barang kuwi kabeh. Sehingga sampai kanggo ngantisipasi kaya ngono kuwi warga Nahdlatul Ulama dianake program dilatih kon ben ora pelit, kon nganake sedekah, selametan, macam-macam bentuke. Iki ranting malah wis mulai menggalakkan lazisnu. Alhamdulillah. Mula ki jenenge wong NU ki ya jenenge NU ana sing plesetke narik urunan. Wis wajar nek wong NU ki narik urunan, wong NU ki senengane ya urunan gotong royong. Jenenge apa-apa ki nek disangga ijen ki ya kabotan tur ya. Orang yang cepet aja ngasih kalah karo kono-kono kono-kono ki urunane kendel-kendel sih awak dhewe dilatih karo sesepuh ini sepuh kon selametan kon sedekah jariah karo urunan dadi nek pengajian ngene barang ki ana awar-awar urunan kanggo NU barang rasa kaget mulane aku ngomong ngene iki ya siap-siap ora mau ngomong tok sebab wong nampa ki kudu aweh aja nampa totok ora gelem aweh mundak tangane kuter. Oh gelem nampa ngene ya kudu gelem aweh. Nampa aweh, nampa ora gelem aweh ya ngene. Mandek tangane. Res-res ning nggon sakmu barang kuwi siapke panitia siap-siap. Siap. Siapke kerdus apa-apa, munggah dhisik rene iki serbanku gawa. Iki karo dikai tembang Jawa. Selamat Mamet. Anu. Tembange caping gunung. Ngeling-eling zaman perjuangan. Ayo panitiane muslimat pepatayat apa sapa ayo awar-awar. Kerdusnya wis disiapke akeh iki lho. Mbak Rene dhisik, Mbak. Ayo gawe caping gunung. Saben bengi panak no blimbing kuwi. Nah niku kleru niku. Oh iya, Dik. Saben bengi nyawang nika lho. Nyawang apa? Ayo arep kebablasan nyawang kotang dene senengane. Yo gawe caping gunung niki ora ketang aku ya arep merem ning tak jikuk pira aku ora ngerti bismillahirrahmanirrahim. 2000. Yo, capek gedung, dados. Ayo golek kapling swarga bareng-bareng NU ayo. 10.000 kena, 20.000 kena, 50.000 apik, 100.000 ya luwih apik. Bapak-bapak
hamel tole gareng ya mo kok garawakmu Petruk lho nok non dawu mo Bagong enapa bos iki lakmu padha gegojekan aja kesuwen yo ngger karo ngenteni iki mau hasil awar-awar arep diitung karo fatayat iki engko kanggo kepentingan Nahdlatul Ulama dhewe ora kanggo sapa-sapa dulu apa wis do krungu pawarta apa urung pawarta apa pak iki bendaramu kang wis nglahirke ponang jabang bayi sing wis cemplungke kawat candra dumuka wis wancine jemudul dole ngepasi karo kahanan jaman sing wis kaya ngene geger gember sanggon-gon teroris wis mulai muncul iki jago sing bakal digadang karo para jawata wis mulai jemudul saka kawat candra dumuka oh iya ngger gareng iki tak jek nusul bareng-bareng tole mapak bendaramu kang bakal jemudul saka kawat candra dimuka malah iki wis ana kabar yen para penggede ana ing kaingan Suralaya medun bakal mapak bendaramu bakal digawa ana ing kayangan kanggo ngadepi Buta Kala Pracana kang dadi ratu saka negara Giling Wesi tole kanthi pangadang digadang yen kok bendaramu iso ngalahke Prabu Kala Pracana engko bakal dijumenengke ratu ana negara Giling Wesi kang insyaallah engko bakal diganti negara Pringgondani ngaten ya Pak tasang nganggo kesuwen to Le ayo ndang mapak bendaramu jemudule Sangkaka Candra dibuka ayo Pak tak dereke Pak ayo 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 dia sangat penting Ponang jabang bayi kang digodhok ana ing kawat candra dimuka zaman pirang-pirang taun digembleng karo Begawan Azizali digembleng kanggo Ihya Ulumuddin digembleng kanggo Hikam digembleng kanggo Minhajul Abidin digembleng kanggo Sapinah digembleng kanggo Sulam Taufik Bidayatul Hidayah dadi satrio kang sekti mandra guna otot kawat balung wesi iso mabur tanpa lar mletik tanpa sutang garis linggis tungkak garan pacul kepel palu digembleng ana ing kawat candra dimuka wis wantine jemudul pun papak dening para dewa sangka kayangan Suralaya ya ratuning dewa Betara Guru lan ya Betara Narada jemudul sang ponang jabang bayi urung duwe jeneng pun pari jeneng dening para jawata ya Raden Gatotkaca Gatotkaca diboyong ana ing kayangan didadekke jago mergo Gatotkaca wis digembleng ana ing Diklatsar ngantos tekan Diklatsus Diklatsare wis sangar menek andha digawe saka pedhang pedhang didaki ora apa-apa andha sing nomor loro didak meneh pedhange ora apa-apa mergo nek nata wong pancen diwalik lho sekti to nek dilandhepe ya tetep lara diboyongane para jawata ngadepi Buta Kala Pracana yen iso ngasorke dening Buta Kala Pracana Gatotkaca bakal jumeneng ratu ning negara Giling Wesi mangkat yo wah putlang putyak bagus kulit ireng kok ni kowe ngembar-ngembari aku bocah bagus kulit ireng wis kok ngendi kok ngembar-ngembari aku Gatotkaca asli Sumberagung Kecamatan Meleri apa bener iki sing jeneng Buta Kala Pracana kok kowe ngerti jenengku kowe ngetara swaramu anggere petok aku malih bendeng tur pilek nggih urung kepethok aku mau wis swaramu gagah bar kepethokan saiki pilek
wis pirang dina kowe pilek. Kira. Oh, paham berarti jenengan. Lah apa ora mau obati? Wis. Ora mari-mari. Ora kunyat obati. Mau obati apa? Butek. Apa butek? Apa butek? Butek, butek. Apa? Budrek. Entek piro? Mat. Tak piro? Mat. Kok urung mari? Urung kunyat. Aku iki tok mule gampang anggen kaya iki nengan okokan. Untung yang yuk mati. Iki tombone gampang anggar ke irengan oplosan cong yang mari bocah iki. Ning Sumber Agung ora ana cong yang, ning Sumber Agung ora ana oplosan. Sumber Agung anane wedang teh. Nek kepengen sing nikmat ya wedang susu ora ketang ora gelem metu-metu. Maksudnya iki ora metu ora digaweke. Wis tuwek kok pengen metu ora iso to. Lah mbok diotet-otet ya tetep mampet to. Kowe mesti sing dadekke morak mari etatan ora urunyan. Sumingkir saka negaraku NKRI apa ora? Gara-gara kowe dadi runyam iki kahanan. Wis bener-bener nganggo demokrasi Pancasila, nganggo UUD 45, Bhinneka Tunggal Ika kepengin arep mok ganti. Pancasila arep mok loro, demokrasi arep mok ganti khilafah. Selagi sik ana warga cah nom-noman Nahdlatul Ulama, Umarok karo ulama bersatu Nahdiyin sing cah nom-nom banser bangkit ora bakalan kowe iso ora arek tatanan negaraku sumingkir saka kene apa ora kowe wani mirak merkono karo aku tepuk tangan meneh mosok keplok-keplok dadak dikon ayo sumingkir apa ora lha nek aku ora gelem sumingkir jok takon dosa tampanana pusakaku brojo dento apa brojo musti apa brojo lamatan milih ngendi sing paling cilik brojo lamatan sing paling kondang brojo mesti malah ana lembu sekilan barang. Lah kaplok pisan ra kena pindho ra kena pancen adoh jarake. Tak untal Malang kowe Gatut Kaca wani ngadepi Gatut Kaca jek lakon dosa. Kepel pisan ancur jarane sapa kowe? Iki bro apa Gatut Kaca Sumber Agung. Sekti Mandraguna nek Gatut Kaca dhuwur kana ngaploki buta suwi ra mati-mati. Tapi nek Gatut Kaca kene sikat pisan remek bocah iki. Sikat pisan Raden Gatut Kaca nganggo brojo dento go ngeprok buta ancur sak nalika geres. Wah! Sikoke. Wah, saya. Langsung kalah sekti kok. Ya padine nek kesuwen kan tanganku kemeng to, Kang. Apa sebabe Gatut Kaca kok menang? Sebab tak menang ora sebab iki wis digembleng ning Kawah Condro bangko pendidikan Allahumma amin ya rabbal alamin sak sampunipun ngalahke Ratu Kala Pracana sing kepengin ngorak-arik tataran mengadu domba mengangkat khilafiyah Raden Gatut Kaca diangkat jumeneng ratu ana negara giling wesi kang dadi negara pringgondani mari kena lakon Gatut Kaca wisuda ger ayo mangkat wis lebar lha iki wis dadi ratu kok alhamdulillah yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat siji sing diangkat derajate wong sing iman, iman mergo agamane kuat, ndherekke para leluhur siratal mustaqim sampai tekan Rasulullah lan diak dan berilmu ora ketinggalan kalian ilmu-ilmu formal lintunipun fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina ada banar walhamdulillahi rabbil saged ditampa niki awit awal wau muga-muga dadosaken semangat kula sampean sedekah jariah panjenengan infak panjenengan pikantuk kalih yuto 127.000 rupiah alhamdulillah al-fatihah alhamdulillahirrahmanirrahim arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim
ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala wa ta'ala ala sahabat Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waghfir lana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Waghfir lana ya Allah wa li masyayikhina wa rabbi ruhina wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma aftah bainana ya Allah wa baina qaumina khususan fi hadhil qaryati sumber agung bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana zalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik ya muqallibal qulub. Sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi washabbihi wabarakatuh wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisiril fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin amin. Tawakkum subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa tahiyyatukum fi salam wa akhiru tawakkum alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum. Jamaah ingkang kula hormati, setunggal jam setengah kirang langkung kula matur, tambah kathah maturipun tambah kathah lepatipun kula nyuwun ikhlasipun lan nyuwun pangampunten kula akhiri wallahul muwaffiq ila amri thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.